Iya para kanca. Tinimbang guru sore-sore mlaku sowan kutha. Ana raga. Ayo yo.
Bablas. Sawain pajak mohon turun. Panggungnya jeblos Mas. Tulung, tulung. Ha ha Husa, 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 husa. Oe, oe, oe. Ha ha ha. Ayo Mbak, nuwun sewu. Bapakku yang ada di atas panggung dimohon sekali nyuwun tulung sangat madhap yang mawon nggih, madhap yang mawon. Pak Amit, Turun saja, turun saja. piye iki Mas? Piye Pak Amit? Mik pundi Ro, ro tiro, we tuwek oro. Piye We Cuk? tuwek o. Itu apa ora? Iya sik to. Kancane iki mang ya wis minggir lho, Mit. Kancane iki wis minggir. Piye? Wong bolone wis minggir ning poncotan wis kok tendang gulune lho. Kowe nang endi? Ning pinggir lho. Lha kowe nyapa nang kono? Lah ben saman joget ben penak. Lah aku joget nang kene ya wis penak. Kancane cengele kok jejeg ngono kok. Kene apamu? Cengel iki lho. Oh, berarti yo kurang pas. Loh. Kok kurang pas piye Oh, to? sasaranku malah sirahmu. Yo sing apik iki kancane wis minggir. Joget sing sigrak. Sigrak kurang sigrak piye? Yo Joget ganongan. ganongan. Kolaborasi enek pencak silate. Pencak silate. Gagah loh. Tapi Nyuwun sewu adik-adik ibu-ibu kula jogetnya gagah napa mboten? Tan. Ah. Penonton iki Gagah kan napa mboten? Ah. Ini. Ngene bolak. Tekok kono. Kula jogetnya gagah napa mboten? Hah? Piye? Boten. Aja iki ngarep urung iki. Para-para YouTuber iki lho. Anu, Mbak, aku jogetku gagah apa ora? Lah, Ah, krungu ta? Ora. lah gene kok iki Piye? Sik to, kowe iki bodho ngawe-ngawe ora ngambung. Lah. Menengo dhisik. Heh. Kan mungkin purun. Kene, Pak.
Lekku nyawer piro? Piro sik? Yo, sik to piro sik? Engko sange ora nyucuk karo lekku pijet. Piro? Pijet ki minimal saiki 75. Urung rokoke. Rokoke lek Surya 27 berarti 102. Yo minimal 200, Pak. Jalukmu kok akeh. Lah piye nyumbutne karo lekku pijet kok sauto? Lah salto ki ben penonton ki seneng. Terus seneng yo seneng tapi yo kudu disumbutne, Ro. Disumbute piye? Sauto adewe sesuk pijet. Lah, Sopo sing tanggung jawab pijet? Kene 5.000. Ora apa-apa kene 5.000. Iki pokok sak ret munyer iki kabeh 5.000. Lah, aja kaya ngono dhewe iki meneng desa. Bago ki aja kaya ngono kuwi. Lah aku ki nang kene iki wis ora ping kaping-kaping. Piye? Iki biyen ki sik urung wujud apa ki jenenge lapangan pol kene iki. Piye lapangan apa? Poli. Lapangan poli. Lah line nggonku. Lapangan poli biyen urung Lapangan poli biyen ki aku wis main ning kene. Tenan opo? Lah iki biyen tandurane wit gedang ning pojok kono. Nggih napa mboten? Lah, ya toh. Uang kene. Aku tidak banyak bicara tapi dapat uang. Terima kasih, Bos. Ngapo? Lah, Lho. meneng wae yo omong ngono lho. Terima kasih, Bos. Ya Allah. Wah iki mbahku iki sing nyawer. Mbak kasih Mbak Amit matur suwun. Wah iki lek disangoni. Waduh iki pisan tanggoku. Iki lek mbahku gelem nyawer ngene iki sesuk mesti njaluk kono kok nero iku sak renteng iki. Ngono kok mbok genahne. Kuwi ngono yo rezeki. Kula tungakne panjang umur sehat selalu rezekine kathah. Amin. Nggih. Amit kuwi aja kaya ngono kuwi iki. Iki mantanku. Kok iso? Nggih. Atur sembah nuwun nggih. Endi? Amit ya Mas. Piye? Lho sing ngapi diparani Amit Anu, 1000. ora apa-apa, wis to. Lek sajake mambu keringet ora betah mukok. Itu. Nah, Dek munggah. Endi? Ndi, Mbah? Endi? Oh iya, Pak. Ndi? Beh, ya iki. beh, Ya Masya Allah. Nggih, nggih, nggih. Dek minggir Mit. Siap. Allah, alhamdulillah rezeki kathah barokah. Nggih, wis barokah Allah. Ngene iki lho, bot-bote duwe dulur akeh ning ngendi nggone ngene iki. Kabeh mesti nyangoni, ya ta? Oh ta, Ro? Piye? Oh, alah Mit. Oh, ngono kaya ora iso. Mencolot. Aja mek anu jogete dhisik. Lho wis lho. Ya atraksine. Atraksi. Ben sawer. Beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Tiro. Ayo Mas. Langsung aku Kalau. Wow, udu. Tibakno molet nek ngene tok. Tak kira ngene. Tibakno molet. Ayo Mas, lanjut Mas. Oi. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah dia Mas Tiro Asmara yang akan melakukan sebuah atraksi salto belakang. Ayo beri tepuk tangan biar tambah semangat. Sebuah atraksi salto belakang dan disusul berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyampe. Siapakah dia? Inilah dia Mas Tiro Asmara. Loh, ayo. Loh, sauto wong ki
kene iki ben demen lho bojokan. Sing ngelokne sapa? Jajal dhisik mang piye nek nyiarne. Tak siarne sebuah atraksi sauto belakang. Dari seorang manusia Lho iki lho. Gak demen aku. Oh, berkepala nyambe. Nyapa lho? Lah kowe kok nesu nyapa? Lah siramu koyo nyambe apa ora? Loh, lah kene kok nesu? Ye, Tiro gampang nesu, ye. Berarti lek nesu rumangsa sirahe koyo nyambe. Ye, Tiro koyo nyambe. aja kaya ngono, Met. Terus, dawane kene iki aku menyembahkan untuk cintaku tersayang ki lho. Iki cintaku nggih kacamata lho. Gak ketabang kuwi. Oh, Kowe kena KPAI. apa kuwi? Komisi Perlindungan Anak Indonesia lek macari kuwi. Walah, kulo ki mbiyen kae ya wangi. Wangi apa? Biyen ki jaman Saiki prayo wangi. wangi. Wangi apa? Remason. Tapi ngono kan senyume manis. I love you. Tapi ketoke anu iki, sik balita. Balita. Lah kuwi Sing apa? untune rong enek sing tukul blas. Ki wong sepuh kuwi ya ngono lho, Met. Nyapa? Duh, iki ayo sithik-sithik yo. Wah, jadi metik. Lah. Kok metik ki to? Tanpa gigi kok. Iki tak atraksine. Atraksi. Oh, iya. Aku kayak ki lho. Cinta-cintaku ki lho. Ada Mbak Puri, Mbak Aisyama, ada Mbak Dia Asmara. Waduh, kayak aku asmara dan. Apa kan milih? Milih sing ndi? Nyapa lho? Yang aneh koyo ular keket lho. Oh iya. Nyapo. Yo sik. Atraksi dhisik kok. Pit wae. Ojo koyo ngono cah iki kok. Tas padang opo to bocah iki? Atraksi dhisik. Padha atraksine. Enteni aja kendang. Bocah iki kok. Blas apa yo kesel kancane. Rotiro. Dalam. Kowe bar oleh aku terus aku kok guak to, Ro. Endak sayangku. Kok ora kok enggep aku bar kowe tak jogeti koyo ngono. Sini lek no. Sakit hatiku. Wala, ojo ngono. Hatiku sakit. Kan nyapa kowe njaluk sing ndi? Njaluk ndi? Heeh.
Iki lek ku merayu kaya ngono lek ku nglene Dewi Sangga Langit angel ram kok. Dewi Sangga Langit. Aku didi sing gelem lho Ro iki Ro. Kene kambe aku, Bu. Kene. Ya wes. Heeh. Jaremu padha asmarane kae yo pias. Ndak yo Aini Dama asmara sok. Ya. Musuhnya sapa kae golek musuh kae. Kae. Golek musuh dhewe. Loh, Bang loro pisan bareng. Bojo loro bareng. Oh, baik. Bareng loro. Istri pertama sedang melakukan edrek. Disusul dengan istri kedua. Pokoknya melaku. Iki to, cah ngeranti lho iki. Kalem kok kalem. Ayo. Busa. Bosok Mir. Bro, Mas. Pito, Met. Piye? Dan iki bojoku ki yo kalem. Yo ayu. Nggo kebaya apik. Bener. Dilabrak bojo nopo lho? Iki Yo, bojo yo. nopo dilabrak kok Met. kapok. Pilih ndi gak yuk kapok. Ora melo-melo aku. Kapok prak. Oh, weh. Sorry yo bola yo. Ngene iki resikone wong ganteng iki ngene iki. Alah. Dadi ya iki. Apa? Ganteng. Wong ganteng. Oh, modele kaya kendi ngono ganteng. Kene kaya endi sing penting bojoku loro deloken nyuwun sewu bojoku sing pertama lho. Nganggo kebaya. Heeh. Ketok anggun. Anggun. Gelungane nang mburi, ya Lah. toh. Bojoku sing kedua, Ah, ya toh. ya. Nganggo klambi sing modern. Modern. Ora nganggo gelungan nang dhuwur. Lah iki apa? Iki nang ngesor iki. Aja kaya ngono. Iki yo teke dheke orang gawe gelungan, Ora gawe to. orang gawe. Timbang bojomu kuwi deloken. Loh, kapo? Rambute ireng. Heeh. Bojoku deloken rambute. Heeh. Nyon sewu ya, Mbak ya. Apa? Hmm. Apa kaya apa kuwi? Rupane kaya aromanis. Lah. Iki bojomu kok mbok ngonokne iki. Gaul. Iki gaul. Gaul apa? Bojoku sing pertama nganggo kebaya anggun. Anggun. Nganggo gelungan. Ini menandakan bahwa asli wanita Jawa. Lah. Oh, jane. Jawa tulen, ya sayangku ya. Ya sayang. Nah, iki lho rungokno. Lek iki Heeh. separo alias blasteran. Kok blasteran iki? Separo Indonesia, Heeh. separuh lagi hanya nafas ini untukmu. Yo ngene iki. Iki tuh Ngapa? dikeruwek ini lho. Iki menandakan sayang. Sayang timbang kowe. Loh, bojoku lek ngono menik-menik kaya ngene lho. Kok enggak bentuke? Menik-menik apa? Menik-menik cantik. Menik-menik koyo benik tek. Kowe iki apa to kowe iki ra ndek bojo kaya ngene delokan to bojomu lho cilik-cilik. Lek bojoku lek seger gemoy kaya ngene. Endi? Iki lek gemoy. Dene ndak apa-apa bojoku loro tak setel setanting. Setanting. Apa ya lek bojo ki disetel lemu bahagia kok setanting ki lho. Lemu Lemu kuwi urung mesti bahagia. ngono ya. Tek ono bojomu karo kowe iki bahagia, Bro. Loh, sayangku, kamu selama ini sama aku denganku ini kamu bahagia apa enggak? Enggak. Ndak toh. Met, Krungu dhewe ta? Jane tak pakani lho, Met. Krungu dhewe toh. Sayangku. Sayangku kamu selama ini sama aku bahagia apa ndak? Bahagia. Rungokno ro iki ro. Rungokno ro. Coro. Piro? Coro ki lho, Met iki. Bahagia, tapi bar iki jatahe mundak 2 kali lipat to yo. Lah, nyokot ra kowe yo. Panggah kuat sayangku tenang. Dek ini sing teko BRI wis waya jimuk kok dilebokne nek. Piye? Piye? Sing BRI
GR iki wis jimok iki blebokne neh. Lah kok kemliti wong lanang iki tanggung jawabnya bekerja. Tanggung jawab. Iki saya bojoku sing enom. Bojoku sing tuwa nyuwun sewu. Kamu selama ini sama aku bahagia apa ndak sayang? Titik. Nah. Oh ya enek. Piye? Titik. Berarti kan menandakan ada. Ada tapi setitik. Titik. Oh, Setitik demi setitik lama-lama menjadi akeh. Kuwi lho. Ngerti ya, Bro? Ngerti ra bojoku kok muni titik iki ngerti ya? banyak kok. Kamu dulu tidak pernah belajar matematika ya? Enggak. Enggak toh? Pantesan. Kamu tidak ada kurangnya sama sekali. Ngene lho. Lah mek ngono ki aku ya iso. Merayu ngono lho. Lho bojomu petang mok rayu. Lah. Tak kono sayang kamu pernah aku rayu ya. Enggak. Ya ta. Iya toh iki, Bos. Wis tak rayu lho, Bos. Endi? Sampai maratuwaku lu minggat tak rayu. Lah kok iki jane rayu padu kok maratuwamu minggat. Gak rayu njaluk anu kok Apa? yo warisan no. Warisan lemah ngono wae ndang kok wekne. Lah piye lho Kaya yo aku. Ki bojomu apa yo iso joget? Alah lek mek perkara joget. Bojoku mbiyen sak durunge rabi ki tak tes. Kok tes Iso joget, iso nyanyi apa ora? jajal. Lek pancen iso tak rabi, yen ora sepurane Dik. Aku golek sing iso joget karo sing iso nyanyi. Potongane kok nyambik ngene kok nyedak kok. Duh, ora percaya nyuwun sewu. Titingane Mas. Dewan, titingane Mas. Ayo. Pi. Pi minor. Apa iki? Kamu mau ngetes aku apa? Udah bener belum ya ding-dingannya ya? Iya. Ngapa? Pelok Mas, aku nyon Lah ding-dingannya oleh pelok. piye kok minggir. Apa toh sirmu apa toh? Iki dingge bojoku. Wah ya, Mas aku minta ding-dingannya pelok. Aku arep ngerayu wong iki. Biawak iki ya. Piye, Mbak? Oh, ya Ayo. ampun suamiku, maaf, aku lupa. Sayang sini. Biawak. Enggak apa-apa. Mulai gorengan ben nggih tambah cacah ya. Iya. Hei, iki bojomu mau kayak rayuan toh. Lah aku langsung duit, ini cintaku. Nah, sita-sita. Loh, Nah, piye to Mas? Mbak. Samene sesasi ndak cukup kok Mas iki. Kuwi 10.000 kok nemen iki. Dadi pirang dino iki? Data sesasi. Alah, 10.000 di tangan istri yang tepat. Ndak aku ndak Loh, tepat ritek kaya Carane ben Iya. dadi aja mung sesasi. Piye? Lek perlu iso dadi setahun. piye? Tukokne tanggalan bleng. Dadi setahun. Sing penting kan dadi setahun. ora iso. Ini sayangku. Ah, Apa iki? kono. Oke. Dengarkan ya sayang, ini wujud cintaku padamu ya. Piye? Nyapa ki sayangku? Duh, nyambek tenan kowe iki nyatu. Tak rayu Ojo, Rene, sayang. ngono ae rene. Nah, ben ketok. Kaya enak to mit bojomu mit. Lah yo. Oh, tepuk tangan dulu semuanya. Kok samene? Ya Allah, Mas aku refleks nyawang kono, dadi malah kleru aku. Ngapa? Kaya Kok sakmene? kene rasane ngono. Wis sik urung mari aja nih kok. Ora mari sik. Wah ya, heeh. Ngono. Ayo cilik kok tekmu. Wong nandang asmara. Oke. Lepas saya. Aku siap menjadi imammu. Ya,
tahu nggak kenapa hari ini kok kelihatan sangat cerah. Tidak ada mendung, tidak ada hujan. Oh iya, nggak tahu ya. Ini Kenapa emangnya? ini pertanda bahwa langit, alam semesta meridoi cinta kita berdua. Sayang, kamu tahu nggak kenapa ini kok terang sekali malam ini? Karena ingin menyinari kita berdua. Salah. Karena apa sayang? Lampunya banyak. Iya. Itu kae leke. Sayang, Iya sayang. kenapa lampu-lampu ini bisa terlihat terang sayang? Kenapa ya? Karena meripatmu melek sayang. Jajal kamu meremo sayang, melek peteng. Oh ya. Iya. Duh, iki kok bendorone wit. Iki kok enek biong ban karo. Iso tenan. Alah. Wong kene, ayo sayang. Iya, ben dibacokne karo mbak-mbane dhewe ya Kang Mas ya. Nek kalau mikir iso kon inden. Anu. Ayo Mas, berarti. Iya. Elo, tak sakandro-kandro, jaman dina wengi, tak sakandro-kandro, kandro para nyono, kandro-kandro. Wah, gandruk gak. Ya Allah, lindungi diri. Ya Allah, kita memang begitu. Kalau punya tetangga yang sangat resik itu ya seperti itu. Kita lihat kita bahagia, itu pasti iri. Iya tuh? Iya. Gila, ini nggak apa-apa, biarin aja. Terus lo. Mas aku sidone bojone sapa Mas? Sembarang. Milih Lah kono aku kok piye ini. aku dah. Wes to, ora apa-apa. Lah jare aku mang bojomu lah aku kok tokne to. Lah sama ngono tak wen-wen aku breyo setengah Lah rodok terus isan. kok rayu panggah kuwi ae lah aku piye? Istri yang tua dulu mari ngono istri yang muda. Lah kesuwen no. Wes gak apa-apa sampean milih. Iki dino iki lek rene aku nggih ngene iki malah koyo tukang tayub to. Sampean milih rene ra apa-apa. Iki nek pangkate ngene malah koyo tukang dramben. Wes milih sing iki. Tak wei kebebasan. Ibu iso nyanyi. Endi? Iso nyanyi. Nyanyi apa? Iki sampean sirmu nyanyi apa? Sampean Iki sir- iki Oh. Mbak Via. Mbak Iki Via. jenenge Mbak Via to? Ngerti aku jenenge Via. Nyanyi apa? Mergane nek plate nang kene. Endi lho? Via. Kowe iki aja delok bojoku ngono kuwi. Mata keranjang kowe iki Kon jenenge buka kok. lek ra percaya plek nek. Iki lho. Aini Zama. Apa? Aini Alah Zama. alah iki sing ning YouTube ketok. Ah. Aduh. Sing Gede dawa. kok kuwi to, Mit? Aja dewa-dewa kuwi lho. Dewa-dewa. Ah. Lah iki Mbak Puri sing bedane. Bojoku kene. Loh, ning Eh, iki. iki lho. Kok iki? Lah bojomu isane lho mek linggo tok karo nyanyi ngetok sak jam pundel kuwi iki. Tak jam piye? Kok jam 7 sampai jam 4 kaya linggo betah men kok. Kok kaya bojoku goyang dobret ngene. Mending Kowe ngerti ora iki kok nyapa? linggo ngene? Nyapa? Iki lek ngadeg ngene mergo lek ra gawe pempes bocor. Ayo dididone bojone Endi dhewe-dhewe. bojomu iso nyanyi apa? Jajal Kabeh. Mas, jajal Mas. Mas, lagune Aminor. Aminor ya. Alah alah, sing lagi terbaru ki lho. Apa lho Met? Iki kok mosok gak ero lho ya, sampean lek ero ya sayang. Apa? Lah iki lho, ero iki lho. Bojoku. Ah, iya toh? Ngerti ora? Ya kuwi. Cemplek kecepet. Yo. Semono semono. Piye to Met? Apa? Iki lho, tak koordinasi karo tukang. Jajal. Bisi ono jajal. Sik. Iki mau ngaduhi nggak punya bunga kene Sik.
Sik, nyon sewu Mas. Nyon sewu badhe request napa? Badhe request. Semakin menyala. Wek, terprioro iki. Prioro. Sik, suarane kok rada. Semakin menyala. Bocah iki mang kok ndak biru rupane. Iki mang priyo Iki iya. lek kaosnya menyala. Klambimu pink, Iki lek klambine pingi menyala. ora klambimu pink Tapi kok lek nyangoni bocahe 5000. bocahe kok semakin gelap. Ora oleh ngono. Sama request apa Mas? Semakin request apa? Request apa? Sing sama. Jajal, sampean nyanyekne kok kene iso kok. Iya, iya. Semakin menyala. Bocah iki godake nek omong ngono tok lho. Kira-kira omong liyane ndak iso. Kok mek semakin menyala. Lah iya, ayo Mas ya, sarang-sarang panjak balagrama Roko Batara Tirta. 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 Putra. Roko Batara. RB. Roko Batara Putra. Weh, jan getun aku mara rene bengi. Jadokno mang jam 8 isuk. Kene iki tenan wong bago iki loman-loman lho. Lah, motor kecil lho mek 12.000, motor besar 15.000. Jadokno berarti tuku papat aku. Kae jam 8 pagi sampai jam 8 malam lha iki wis kewengen. Kuwi iki cucian, Met. Lho, untuk motor lho. Motor Fortune. Wah, tak kira lek motor sing cilik-cilik ngono kae. Ombak penelitian bago ki alhamdulillah lho. Ora mek ning kene tok penontonnya. Endi? Delok nganti kan dhuwur lho. Kayak VIP. VIP. Jadi setengah ngentas pemean kayaknya toh. Ayo, monggo. Lanjut lagi ya. Bapak-bapak, ibu-ibu.